salam apa kuwi? Imam karo makmum pas ataqiyat akhir, imame assalamualaikum, makmum waalaikumsalam. Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. Piye? Kucluk. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Alhamdulillah iso ketemu enten mriki, ketemu ning Ngawi meneh. Alhamdulillah Mas Bayu, semoga Mas Bayu sehat selalu panjang Amin. umurnya. Amin amin amin. Tambah jembar atine, Amin. tambah sabar. Amin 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 amin, Nduk. Kula lek niki wae kula nderek jenengane nggih rati-rati sedih asine. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih to, Nduk, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanom kan Mm. wingi kan nate napa jenenge sanjang to teng Nggih, kula lek heeh. anu tak anteni Nduk mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, Oh, heeh. Lah kok dereng mriko. Nggih, heeh. Nggih, Mboten tapi ana dereng- apa Pate Bapak ya Nduk diapura. Nggih, Sing penting donga ya Mbak Niken. Doa panjenengan sing disuwun. Nggih. Simbah ya Bapak ya ndongake panjenengan. Panjenengan ya saya kondang, saya laris. Amin, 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 Mboten amin. lembah manah. Nggih. Semanten ugi ndongake Mas Yuda ya ngono saya kondang, saya laris. Amin, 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 amin. amin. Lah, Nggih. lah Aki. Aku kok aki lho. Aku. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Niki Ora, ujube ngunduh mantu. Nggih, manten. Sampeyan ndongake apa ro mantene? Wong ki nek wis isih suci kaya Mbak Niken iki dongane mesti mandi. Nggih, nggih, nggih. Wong kulino ibadah kaya Mas Yuda dongane ya mesti Mandi. mandi. Alhamdulillah, amin. Lah, aku. Mbak Niken ndongake apa kanggo Oke, niki mantene? mantene namine sinten Mas Bayu? Mantek jangkrik. Angkat ibu aku mesti meneng. Mas Fahrul kali Mbak Feni. Oh, Mas Fahrul karo Mbak Feni, semoga Iya, menjadi ini kan keluarga lenggawan yang ten ngajeng menika. Nggih, sudah tadi sudah foto sama ngaten. saya. Iya, Nggih. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga berbahagia selalu, yang Amin. penting sehat selalu. Amin. Semoga cepat diberi momongan Amin. dan bisa terus sampai akhir hayat nyamot yang memisahkan. Amin. Amin, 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 amin. Ya mesti mandine wong piyai kulino prihatin. Nduk Niken. Nggih, dalam Mas Bayu. Kula wis ngantu-antu ketemu kapan melih karo Nduk Niken. Para pamriksa ya wis ngenteni Nduk Niken Salindri lho. Nggih. Piye nek wis diinteni ya kudu diati-ati, suarane dijaga sing becik. Nggih to Mas Yuda. Saestu nggih wong Mbak Niken niku cara sak menika cara kembang nembe mekar-mekare, cara bintang nembe bersinar-bersinarnya. Jaga swara, jaga serawung. Nggih. Nek panjenengan serawung seniman seniwati kaya Ibu Waranggana kaca pengrawit wis pas. Nggih. Serawung karo Mas Yuda ya wis pas. Terep, Ya pas. seniman ya kiai. Nggih. Sing penting aja serawung iblis. Oke, nggih, leres-leres. Hop. Jangkrik. Sapa kok enek wong jegok iki sapa kok? Oh kuwi. Piye to kowe iki maksudmu lho piye? Masuk kowe jak omongan, niki jak omongan mosok aku ora. Lah terus karepmu piye? Paling ora ya teko opong. Ora ketambung piye ditekoki. Nah, ora kita. Oh, nggih, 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 nggih. Nggih, Om Yudo, gimana Niken. kabarnya? Alhamdulillah kula pinaringan sehat. Alhamdulillah. Walafiat. Panjenengan Semoga- nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya Om Yudo. Ah, nggih pangestune. Aku nesuin ndak tahu Alhamdulillah, ketemu nggih. sampean nih jane Nggih. ya aku kangen. Kangen wong Tapi jenenge. lek ketemu ngene iki no, dhewe no kaya wis ayem ngono Alah lah ya. ibaratnya ki kaya mas karo adik. Aku karo sampean ki ibaratnya kaya mas karo adik. Nek Nggih. kono ana sliramu ning kene mesti ana aku. Iya kaya Gayung aku karo bersambut Mas Bayu. Mas Bayu. Kaya Mas karo adik. Lah, ing Iya. antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Nggih. Ki ibarate kaya renggang gula kumepyur pulut datan genggang sarikmu pinara sasra. Ateges kelet banget ngono. lho. Kelet banget. Ah, ora di. Kelet tonyo tenan ora rumah Sober. kok. Ah, Jangkrik. pura-pura. Wong ana wong ngarepe. Seneng. Iki Kudune jenenge iki. seneng mondol. Nek dilus-lus kudune seneng arang-arang lho ana wong dilus-lus niki. Dilus-lus iku kudune seneng. Iso kok. Wong dikaplok dilus-lus. Lho Wong, dikaplok namanya ini juga chemistry, seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Nggih. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu. Ya. Di mana aku bertemu dengan Om Yuda terus kangen-kangenan ngomong karo Om Yuda, kabeh iki gentenan. Ora terus sampean iki moro-moro ngene, dia melecehkanku loh. melecehkan kowe. Lah kuwi lho dianggep apa wong kowe rono tak turno rono Lah malah kowe iki apa? ngalih. Lah kowe iki apa? Kowe iki apa wong kowe iki? Lah aku apa? Lho, piye ta? Piye lho? Lali. Lah, Karo awake dhewe lali. Karo awake dhewe lali. Lah iya. Kok dianggep Malah dianggep tekon. dianggep iki sing Rene sing ngekon sapa? Heeh. Wong aku ya ora ngejak. Panjenengan Ora ngejak. Pak Carik nggih. Ora, Pak Carik sing dawuh. Kula Pak Carik. Lah Oh. wis sing ngejak sapa? Sisek.
lho sisek. Lah aku lho diomongi sisek. Gone pacare wayangan lho. Oh iya, aku kosong. Siapa sisek itu? Pak Sek yo dalang Dalang mriki. Tapi biasanya ngentekno Oh. banjir sih. Apok tenan. Waplok pisane kok. Iso. Ben salah ya. Nggih, salam yo kagem Pak Sek. Ya, matur Nggih. nuwun. Anu, yo gandeng iki ujube mantenan. Nggih. Ben ketok gaweane, aku tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Wo katan nggih. Dandang gula Sidowasih saiki tak dapuk sing bawa mondo. Lah lho dianggep pila awakmu dianggep. Padahal aku ora dijak lho. Lah iya, ya wis ra apa-apa lah. Aku Ora yo apa-apa. ora apa-apa lah mewakili Pak Sisek. Heeh. Eh, Ayo, sing bawa Mas Mondol ku langgame nduk niken. Sing apik. Langgame Setya Tuhu. Ayo, saiki Mas Mondol makili Mas Fahrul. Ayo, ora baen-baen lho. Kowe dadi Mas Fahrul. Sampeyan dadi Mas Fahrul, aku dadi Mbak Mbak Feni. Mbak Feni ngono. Ah, masa ngono? Ya. Oh, berarti wingi metu. Lah. Lah Mas Fahrul berarti Ora manten. ngono. Pacaran. Ya ora kok nganti ngantek ngono kuwi. medeng. Iki kan perumpama kita itu bermesra Berperan, sebelum berperan. Mas Farul karo Mbak Feni iki menikah ngono lho. Iki Kita pacaran. iki pacaran sih, pacaran. Cara Mbak sih. Niken dadi Mbak Feni pantes. Lah Ah. iki cara dadi Mas Fahrul yo Mas Fahrul sing pas loro tipes ngene lah dadi Timang mbak ya ge umpama. Umpama ya. Wah, samane diagem ben Jane apik. apa sirahmu ki renek ukurane to, Mas. Mesti yo Mas, pakai Mas blangkon Udo. nek ngono. Dalam Moh, gah elek nek. Pripun? Lah pripun? Sing ngarep sing diganjel ngarep no gen ketok wibawa kok. Diganjel apa-apa ngono Lah, Ganjel iki ae, ganjel iki Es. ae. Loh, dike ganjel ngene ning mburi ngono. Ya ora. Masa enek blangkono kena nggo Jajal dangir. Aduh. Adik kaya makureng. Ayo. Oh, ganjel iki ae. Lah. Ya Sampeyan padha kuninge. Copot kuwi copot. Nah, ben gitu. Cepat. Oh, alah. Jeli, nggih. Ngono kok ya urip to, Ger. Kowe iki ben rupa kaya wong ngono lho ben didandani Mbak Niken iki ben malih. Ben malih wong. Heeh. Maune apa kethek? Nah, susus lagi lho. wis. Nek kurang anu nganggo tungkak lho, nanu disusus nggih. Nah, rada di ngono saiki. Iki katanya rambutnya diponi. Heeh, nganggo poni. Iya. Poni. Itu apa rambut semi-semi blonde. Blondet lah. Ya, lagi roh bengi iki. Apa? Raya nek rendone. Ya, bawa. Ayo, sing gagah, sing gagah. Bawa. Titingane. Iki kacamata kuda. Ora ketok lho. Malah kaya selambu makam ayo. Yo, Iki moto ya, Cuk. Ora Wah, moto nesu. dikenek-enek. Ora nesu. biar Ngene menyatu. Disilak ngene, silak ning ngene. Oh iya ya, iki modele anu ki. Nah. oh Tintin, potongan Tintin ben pon ini dunggah. Tintin. Tintin. Ayo, bawa dana kula Sidowasih. Eh. Mas Mondol dening kalian Mbak Niken Salidri. Ayo, Mas. Pamit aku. Amin ya Allah, amin. Urung-urung kok wis pamit ki lho. Pamintaku kok pamit. Arep marai. Mboten. Mboten, Pak. Kaya pinter-pinter dhewe lho. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Kaya suarane apik-apik oh. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Dalang sombong ora omong. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Biar apa-apa. Dalang diseneni. Lah rugi lho nanggapi omong gitu. Ya jenenge tugasnya dalang ki yo ngomong kok. Kaya ora kaya kanca karo sisek kan meneng. Ya, Ora turu. Ayo. Pamin. Kaya arep marai. Wong kowe iki tak gandrung lho kok. Nah, Pamintaku. muni kowe lambene ngene ku. Piye lek mau mrene? Mosok wingi ngewasno lambiku beres. Kaya iwak lohan. Nimas Gak mau aku ini ndak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya sama gitu. Coba. Nimasito hase mustikaning jagat
Kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu tresnaku karo sliramu tenan banget jare. Enek jarene. Nganggo drama ngono iki, Pak. Lah iya. Ora omong. Aku tresno tenan jare. Ngono kuwi. Ayo. Jare. Oh, sik lah. Ora apa-apa ya wis jare. Omong sik. Omong sik lagi jare. Ayu Jare. tenan jare. Jare. Ngono. Ayo. Cahayu tenan jare. Aja nemen-nemen ndak ilang. Piye, piye? Piye rasane piye rasane? Piye rasane piye, Dok? Alah, sewepel karo cah kuwi. Jalukan. Jalukan dek. Nggawa dolop ae ya. Nimas. Nimas itu ase. Aku tresno tenan jare. Kaya ro lho nek kelek. Tak bumboni. Ben tambah sedep. Mau tak pek dhewe. Yo balik ngarep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Ah. Ayo. Pamintaku. Pamintaku Nimas itu ase. Mesra tenan. Atut runtut tansah reruntungan. Ya kek sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok. Ayo. Oh ngeterne mbae suntik to, Mbak. Gandrung ke rumah sakit. Lah nyapa gandenge ngono ndak mau aku. Sing Masa mesra, iya enek sing gandeng kok mesra. ngene. Lah piye? Ngono lho. Sampeyan nek Yo ketok ngene, rada jijik nek apa? gandeng ngene lho, Mbak. Ayo sayang lho ngene. Oh iya Ngene. iya bener. Kucing ngopo ya, Dik? Lho, Ayo saking coba, coba. Lah. alah alah. Yayi, Nggih Kang Mas. ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan Taman Sari. Makam pahlawan ini mendembokmu iki. Taman Sari. ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak rungrum tak senengke atimu ya Yayi. Alah alah. Guyune iki lho sing permana sing alus lho iki Wong seneng. bambangan kok iso. Seneng. Bakal tak mulyake Yayi. Ngono. Aja dawa-dawa. Heeh. Ping telu tok, wae. ping telu. Kedawan malah elek no. Elek. Ayo. Yayi, sliramu bakal tak mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Waton ora njalukmu dene lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak jak? Lah, ora. Meslek kok. Blesek cangkeme kok. Ayo. iso. Jare telu wae. Atut. Marai. Boten, boten, Pak. Boten, boten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene kok. Kuwi nyelentrek. Tapuk ngene lho, tapuk. Tapuk Nek ngene. napoki piye contohno kan kaya malu. Tapuk contone Mbak. Tapuk ngene lho. Lah, Tapuk. iki tapuk, tapuk. Lah nek ngene iki Ngene iki jelentrek. nyelentik. Ah, Lah, nyelentik. nyelentik. Tapuk ngene. Lah, ini nek iki tapuk. jelentrek. Lah, Lah, ini nyelentik. Napuk piye piye? ngene. Napuk. Lah. Napuk piye Om? Napuk ngene Napuk. napuk. Lah, Lah. napuk ip. Pak. Lah, ganti. Ngono. Pak Racik, Pak Care. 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 Pak Care, mengke tambahi lho. Raiku ajur. Ora ajur ya wis ajur dhewe kok. Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Wis ora usum Covid lho ya. Iya. Wis ora usum corona, ora usum Covid. Tidak Nyapa social lho kowe iki kok distancing. cek gawe masker iki nyapa? Mbok dicopot to maskermu kuwi. Sopo Iya. iku masker sop? Lah putih-putih ora masker. Iki untu, Cuk. Arep ngarani prongos kok enggak. Ya ora kok. Kuwi jane ora merongos. Lah napa, Mas? Ning raine kemunduran. Ayo. Lho nen arep pepak. Disiki ra. Mesti dek iki mesti. Noah kalepel ta iki. Yo. Ing Sarina. Ing sarina sawa
ngrungokne gurem ceceker. Fals ra apa-apa penting tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Umpama dibelah dadamu, Upama dibelah dadaku isine ming jenengmu Niken Salindri. Oke, sesuk tak gone rumah sakit. Tak bedah dadane. Oke, siap. Etok. Yo, datan pinggang. Datan ginggang sarambute. Kok iso sak rambute? datan kingkang sarambut. Hup, ngono lho ya. Datan ginggang sarambut. Hup. Aduh. Hupe ora sah. Lha. Datan kinggang sarambut. Wis. Wis, no. Datan ginggang sarambut. Wis. Ora, hup, ora wis datan kingkang sarambut. Cep, ngono. Datan ginggang sarambut. Lah, Aman. nek ra dionoke bablas. Mesti muni. Heeh. Apal aku karo trondol iki. Cep. Alah. Kok ijek? Lah mang ra iso. Yo, eno. Sawi ra dinggo iki. Lamun Dilarang kancing, adoh caketing ati. Dilarang kancing lho ya. Dilarang. Iya, cedak. Yen Cedak tansah mulat. Wah, Ini gregele itu lho, kan. Gregele sae. Gregel. tapi aku tidak terima. Kok saged, Mbak? Soalnya DE lo lek nyanyi lo Om Yudo. Nggih. DE lek nyanyi lek ora madhep aku kok. Madepe ning niken. Madhep iki. Heeh. Kamu madhep sini ndak boleh. Kok iso nangis? Kowe iki lho nyapa kok malah Lah iya. nangis lho. Oh ditanggap larang-larang karo pacare kowe. Yo, tutuke. Ayo. Asik. Aku wis krasa jeneng. Kok njaluk milih wis ganti liyane kok panggan njaluk. Tutukno kene iki ginaran kanggone kan. Ya, ngancing to. Gede sampean sing gandrung gede, Mbak. Iki lho digandrung lho. Digandrung lho iki kok. Welek yo wajahe lek ngancing. Orang anjing wis elek. Madhep rene lho wong-wong ben. Ganteng kaya ngene ae. Apa tutuke iki, Mas? Sida. Sida asih. Sita asih Tuhu kok turu iki lho. Ya tuhu nek wong ora ya turu. Oh iya. Iya. Ayo, Mas Modal iki. Ayo bagianmu. Mumpung wis ora anu. Ndang. Ayo. Pindho. Pindho Mimi. Ayo. Pindho mimi hamimi oh. Alah. Pindho Mimi Hamin Tuna. Mimi mintuna ya cik butuh mimi. Indo mimilan mintuno. Lanjut Duk Niken terus ke. Ayo bareng. Hop. Yo Mas Modal. Aku dikai kesempatan iki lho, Pak. Ya. Ini Mas hane tepi wajib. Alah. Kok nganggo mbok barang iki lho. Yang nganggo bok iki nyapa? Aku iki kulino ngaji. Lah wajib kok wajib. Lah ngopo kulino ngaji? Padha karo Ngopo kulino ngaji? Apa hubungane ngaji karo ngaji. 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 Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat Jenenge kol-kolah kubro. Weh. nek wajib. Wajib. Pak Carik.
cari yo ora kol-kolah. Ora kol-kolah. Ayo. Situasi bebrayan. Yo, langgame setya tuhu. Yo, cahayu nduk niken. Nggih. Monggo diaturke. Monggo, ayo. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki ngabasani
nyamplung tulane. Parem. Wah. Lagi roh bengi iki sinden nyonyor cangkeme. Iki nonyo mbok aku ae nyapa musuh wong Lah wedok kene pas tonyo. kene. Om Yuda mak. Ora apa-apa ora lara, Nduk. Kaloro gak apa. Jenglenge. Gak apa. Langsung ngukle-ukle. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untuk jarang. Ya Gede. Pelekne Malah kowe gede iki. kok. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Saking semangate Mas Oh, Bayu. diaturi kok ya. Oh, jenenge wong jengleng semangat ya ngono kuwi. Nggih. Jeneng semangat apa? Cah-cahe pancen men sak senti lho karo aku. Lah kok iso men sak senti? Lah wong wayah jenglan ngene iki malah ora di jenglengne lho. Pas aku menak lho Pas nyatane. kowe ya menak. Jajal, Wayah wengi. Rungokno jan. Krime serawe suwe. Banyu kantung meneh. Tinggal aku nangis. Enak ngono lho kok. Lah ya jane kan ngono Lah menak to. kowe jajal, Cang. Ayo. Waya wengi hutan krime serawe suwe. Banyu kantung meneh. Tinggal aku nangis. Alah, Rapas, ora Kecepetan mbok kowe. pasne kok. Cepetan. Kecepetan, rada ngenteni. Rada ngenteni. Iya. Oh, ya wis. Ayo coba. Wayah wengi. Wengi hutan krime serawe suwe. Banyu kantung meneh. Tinggal aku nangis. Alah, telat. Kok angel. Ngono e kaya sampe telat lho goblok. Surasa gelo. Rasa gelo. Ono Wes, surasa ijole. gelo. Tak tambani. Ono ijole. Niki enten awala Mas Yuda. Nggih. Nyuwun pepeling kali sambel kemangi. Katur dateng keluarga Bapak Carik saking Biro Perjalanan Wisata Severian Tour Ngawi. Oke, siap. Yo, pepeling, aku tak nyuwun tulung karo anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo berdua kene. Monggo, yo mentaram. Yo. Ae Alah, enake. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki wonten sing ngersake pepeling, kula nyuwun dipun bawani langkung rumiyin. Nggih. Monggo, saiki urut engko bawane saka Mbak Suci, terus Nduk Niken, Mbak Dita, engko bawane Nduk Niken ben dikandhani. Mas Yuda, Siap. urute, terus Mas Mondol. Urute iki lho ngendi? Urute kene lho. Kono iki. lho kok sore. Kok cedak suci ae lho modele. Kono, jo cedak Kacau aku. selawene ra suci emoh aku. Suci apa Mas artine? Susune sak pantai. Suci ki atine resik. Resik. Ngawur. Model ya. Waton jebles. Marai kene ngumpan ae lho. Akhire Ya Mas wis, ora sanggupan, wis meneng kabeh. Meneng, cep, wis cep. koyo diumpani to. Ya ora entuk nesi. So. Ya, wis bener nasi. Yo, Mbak Suci. Monggo diwiti. Wasitati. Monggo. Ya, Mbak. Wasitati saking prawi nasis ngeli ngana wong urip ning donya bebasan mung mampir ngombe. Hop. Mbak Suci lulus nya iki entuk hadiah 100. Wah, makasih. Oleh bebungah. Ayo Mbak Wah. Niken, Mbak Niken ayo. Salat kang limang waktu kudu tansah
Hop, nduk niken jos niki nduk enten bebungah 100.000 kagem panjenengan. Makasih Mas Bayu. Lanjut Mbak Dita. Iku jaga agama pakar tikang luhur. Lulus Mbak Dita kagem panjenengan ya iki ya. Wah, lulus. Ya Cak Yuda. Ngedohken tumindak mungkar ya. Kedohken tumindak mungkar. Yakti urip manggya tentrem lahir batin. Bejo donya akhirat. Lulus Cak Yuda menika wonten 100.000 kagem panjenengan. Suwun Mas Bayu, suwun. Bawane wis entek, wis entek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas. Iki Lah kula. lah wis entek iki bawane. Wis entek kok. Mosok ora dibagi blas. Pengen itu bagian. Kepengin. Ya, layangnya diwaca. Ya, kayang. Mayang. Mayan, wis tak gawean lho, tak gawean mayan. Ndak. Ayo. Ayo. Do meteng. Matang. Dumateng kok do mateng. Ayo. Pak Dalang ingkang nguyoi wat. Ngayahi kok nguyuhi. Ayo. Nganaki. Kan nganaki barang. Apa Bang Mekar opo yo nganaki. Nyuwun Bu. Oh, urip tenan. TKT njaluk bojomu. Wis. Modele angger gak dikai Mas Bayu terus Kok iso nodong bojomu iki lho. Ngene iki wong besok sing bakal mlebu swarga ini iki loman, ora kaya kowe mlebu neraka. Tak dokan mlebu swarga. Ayo saiki diwiwiti. Tambah ya. Lah. Kacane abang kok biru. Ora apa-apa engko tekan omah ke ana karbit. Engko suwe-suwe ya, Bang. Yo, diaturke pepeling, monggo buka celuk Mbak Suci. Monggo. Langgame sik. Monggo ayo. Iki neng ndi urute iki jane kok. Ning kono lho. Kene lho kowe iki. Kono lho Mas. Ora ngewehi ngatur ae. Ya Allah, ngene wong apa ta ya? Wong-wongan sawah. Ya, Nduk. Yen wahancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake Limang
Matur nuwun sampun dipun aturaken pepeling. Nggih. Niki kathah nawala sing kula tampi Mas Yuda. Nggih, Mas. Nggih. Niki wonten sing ngersake langgam angenteni. Nggih. Wonten wajibipun Rp100.000 saking Mbak Yuda Kas FC Taiwan. Oh nggih, matur nuwun. Nduk niki wis saged angenteni? Angenteni. Nggih, oke. Ya, ning kula nyuwun dibawani sik. Nggih. Bawanipun menapa mangsa borong nduk niken. Wah, Bakune tibane langgam ngenteni niki wonten bebingah 100.000 nduk ditampi saking Mbak Yuda. Nggih, ditampi. Nggih. Sembah nuwun Mbak Yuda. Mondol masa gak? Kono seleh ping loro. Wong iya ora nek mondole iki lho gak enak. Ora nek mondole. Dijenengi dhewe. Diagem to blangkone diagem. Kaya dienggo. sopan. Nah, ben ketok nek kaya wong. Ha iya. Mau Monggo. jaran. Nggih. Bawane Pangkur Rinoso nggih, Mas. Nggih, siap monggo. Pangkur Rinoso. Boleh, Nggih. monggo. Pangkur Rinoso. Tenano. Ayo. Monggo. Rinoso. Nah. Saya rasa Yuk niken. Ya. Bareng aku krungu bawamu ndas kok panas. Ya, Mbah. Oh, anu. Trenyo. Kegawa ndudut rasa gitu, Mas. Nggih. Ah, iya, no. Suwantene Mbak Niken ya ngono Nggih. kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kok iso nganti nangis? Ki blangon kowe nek freskere. Jangkrik aku mau nyelek kok yo nang Iya. kono. Mambu fresker lho. Lah nyapet to. Aku jane mikir nek dek iki nakal. Tapi kok nyapa kok tak deleh kono goblok. Jare sirahmu masuk angin. Mosok masake ndase tok. Mas, timbali Bu Silpi. Timbal Ibu Silvi kalau. Lho, ditak kira-kira wong nampa. Dijirut. Arekane wong nampa kok dideki kabele. Matur nuwun. Apa-apa? Nuwun, Bu. Bu Silvi, Silvi sapa? Kumalasari. Ora. Suwarga. Iya. Sebenarnya Silvi Sadita. Ayo, lanjut. Mas Bayu, neraka. Men, sakarepmu. Karo saning ati Saya panas. Ya ora apa-apa, dimpetan. ngente Mas, copot ya. Ya, mancapot, mesake aku. Cepat. Ya. Cepat berapa? Cepat. Dianu sik, dilapi. Dilapi ngono lho. Dilapi, dicopot, dilapi. Dilapi dicopot. Apa? Ah, Lah. Nah, wis. Lho kok dicopot blangkone? Lah, dicopot apane? Dicopot. Sak ndase. Lah terus diganti ndak sapa? Das truk.
Ayo cepet sih. Maka. Nah, ben ilang. Mas, Nyapa? malah roto. Maka. Nduk. Sumanding si Nyapa to kok ganggu ae. Sesuk aja melok cah kuwi. Nyapa? Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi pek malah ditambahi. Aja ganggu. Yuk Ken, lanjut. Oke kan. Sing ganggu sapa panas tenan. Nembang karo meremene ditinggal ngalih kancane ra roh. Ngantuk aku iki. Yen bos rina enggal ratri kang mong sliramu Ano? tanan liya tak tresnani lahir Paeke ora Wah. apa. Enten apa? Nyapa? Jadi ndas kupan sendiri kon selulup. Oh iya, gitu Ah, sekali ya. bener. Bener, saya cocok mak leres, Pak. Nggih, Nggih. bener Wis solusi, apa-apa. solusi sing apik. Solusi kuwi. Solusi apa solusi kon selulup. Mas, sampean ora iso renang lho. Ora iso. Ini, nek pengen renang gen ora kelelep, Nggih. sampean nyemplung sik, ya toh. Nggih. Engko ben ambles sik, engko 2 jam, engko ngambang dhewe. Nah, Karo mbledos iki wisan. 2 jam. 2 jam. Heh. Lha iku sing nomor tim SAR. Nek rak kondang. Arang-arang lho nek mau digoleki nek ra sampean. Mosok dagelan digolek tim SAR.